Golek ya apa? Enggak. Urung bengok ae nek sing njaluk sangu. Dompete ceblok. Ora ngrasakne ning jero dikeruwes kurus wong wedok-wedok. Lah iya. Foto karo keluargane Bu Sri. Iya lah sing foto nom-nom rapopo. Piye jeneng? Lha wis koyo ngono kabeh lah aku sampe bingung. Tapi lak ra dijak foto ngundarani sombong. Iya. Foto enek sing mau sing tenganku ambune Remason roh ora. Sing aku meneng ae. Sing ndi wong? Mbah sing jilbab apa ora paham aku. Tapi ya sing sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar ki kekasih Gusti. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Salam sejahtera luar biasa pada malam hari ini. Le dole. Okay. Iki perlu percontohan. Percontohan. Percontohan no. Mbak Sri kalian Mas Matoa. Sopo jenenge? Matio. Duh, Matio. Sorry Mister. Mister Matio. Mister Matio luar biasa. Omah apike koyo ngene. Ya ora? Ah. Padha karo omahku mbiyen. Mosok omahmu, omahku mbiyen ngene iki tapi doyong nengen. Akhirnya tak congkok. Tapi omah sing koyo ngene iki betek apa iki syukuran. Syukuran. Syukuran omah nanggap campur sari dagelane percil. Iki luar biasa. Lah sampai syukuran wong kene kok syukuran ra nanggap percil, rugi le. Wis maksude sing rugi. Sing rugi aku to goblok ora oleh duit. Cah cengoh heram kok rumah saya. Tak kira didongakne Bu Sri sekeluarga sama Mister Mas ya? Mister Macio. Macio. Iku Mister Mat ngono. Eh, lek Mat ya gampang. Wes. Mbak Sri kalau Pak Mat ngono wes penak-penakan. Timbangane kok omong Jawa sok matoa kan ya ora penak. Pokoke Mister Pak Mat karo Mbak Sri muga-muga tetap sehat, sehat amin. Rezekine lancar. Amin. Sopo ngerti rezekine lancar-lancar iso nanggap awake dhewe neh. Alhamdulillah. Iki amin. Luar biasa ngene iki wis aku matur nuwun banget ditanggap kene kene. Ngerti percil biasa lak nanggap kene sawah kono lho biasane. Iki apik Bu Sri iki mangsane. Dideleni ngarep. Dideleni ngarep pelatarane ombo. Pelatarane ombo sing nonton dulur-dulure, ibu-ibuke. Aku mojak mangan le. Wis dijak mangan ora? Kae. Aduh, aja ngisi-ngisine aku. Mlebu jepleng. Mas Percil dahar napa, Mbok? Monggo dahar, Mas. Nggih, aku ya ngono. Lah aku enek sing geret putuse, ngono ya. Terus ora mbadok ya putu. Tapi ya ora apa-apa, jenenge wong Jawa ki ngono kuwi. Wong Jawa lek enek tamu teko ki, tuan rumahe mesti nglegake. Langsung disumanggak. Contone Mbak Sri sekeluarga sama bapak, ya. Iki delokno sakmono mbiyane penonton akeh, mulai bakul enek sekilo lho, bakul teko kono sampai teko kono. Paham ora kowe? Sip iki rame. Rame tenan koyo ngene iki. Dadi perlu percontohan yang luar biasa. Hati-hati sing nonton koyo ngene iki sing ning oh. Wediku sing ning kuwi lho ning tembok lho njlungup kowe malan. Nah, ya mudhun ngono wediku njlungup rono sapa sing ngapain tanggung jawab. Lah kok ana sing menek wit barang iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Beteke apa wong sak mene mbane iki pengine roh gantenge percil. Iya. Ora percaya. Modelmu. Han? Pengen roh gantenge wis percaya tekono. Percil gandeng nopo elek? Elek. Lho, iya elek. Iki musuh. Kok iso musuh? Beda karo keluargane Pak Mat. Mosok beda? Iya, percil gandeng nopo elek? Elek. Lho, iya to, padha musuh kabeh to. Diomongi ra percaya demeng elek ngeyel kowe. Kulo ora wis ngerti nek elek kok yo mbok bangga-bangga. Tapi yang penting yang pertama yang kita katakan tadi, sing penting apa menghormati? Menghormati tuan rumah. Tuan rumah, tamu para tamu undangan sekalian. Semuanya yang semuanya hadir. Yang hadir. Kuwi nomor 1, nomor 2 ndongakne wis. Ndongakno. Nomor 3 beteke rene kon nyapa? Menghibur masyarakat piye carane ibu-ibu, bapak-bapak kuwi lali karo utange. Sebab delok dagelan iki pingine guyu, ora pengen ngising. Ora kowe. Masa pengen ngising. Ora wong lak pengen delok dagelan iki tak tekoki nyapa? Kula pengen guyu. Angele dadi dagelan iki koyo ngene iki lho, Le. Sing penting wong iki diguyone, guyone wong iki sulit. Aku iki jane isin dadi dagelan. Dadi dagelan kok isin. Lah iya contone ya, saiki contone. Contone umpamane sing teko iki Pak Camat. Iya. Nuwun sewu moro. Lho, nuwun sewu Pak Camat, Dendalu. Camat teko oh, lurah. Oh, monggo Pak Lurah, monggo.
Ya ora. Mari ngono terus ana apa ki polsek lho. Oh, Pak Polsek monggo. Lha aku teko mudun cah cilik-cilik sing nyeluk. Cil teko cil. Aku ya meneng. Aku sedih jane. Ya sabar dadi jagelan ya ngono kuwi. Kancane ku arek cilik-cilik. Maksude ku ya disayangi karo arek cilik-cilik. Nyedulurno cil-cil ayo cil. Ya ora apa-apa aku ora masalah, tapi luar biasa. Nanggap percil iki saiki penak. Penake piye? Murah. Kok iso murah lho? Malah nanggap percil iso dikredit. Nanggap liya ora percil nanggap percil saiki iso dikredit hadiah helm Honda tak wingi. Ora percaya, ora percaya mampira ning kowe ning omah Blitar wis enek pirang-pirang minggu to. Iya. Engko lek yo ngerti carane nanggap percil ki piye. Conto iki omah koyo ngene iki lho. Koyo omah ngene iki. Tingkat koyo ngene iki delok ngarepe ukir-ukiran. Omahmu apa kayak payangan rayap kayak duduk ukiran. Lho, tapi kan omahku iso mlete, kemlindi. Kemlindi ora iso wong kowe omah iki ngarep ki ukiran ngono kuwi. Kaca pinggir kiwa tengen. Angel wong Jawa iki sosok angel. Kayak kaca iki yo ngarep tok ngene iki. Ora terus ngubeng kaca tok marah koyok kerupuk. Lho, kaya aku nek pasang keramik yo ngarep tok ngono wis isor lawang. Terus yo munggurine gak usah. Munggurine ora usah. Gak usah. Kuwi jenenge kowe depan saja tapi belakang gak kamu pikirkan. Itu konsep yang jelek. Konsep sing apik iki dikonsep gawe omah iki aja syukur gawe omah. Dikonsep madhepe ning ndi? Nek adem ki madhep ngidul. Iling wong Jawa le. Wong Jawa ki aja ngilangi jawane jiwa Jawa kang kajawi. Iling-ilingen ki omong aku. Piye carane wong iso sukses? Omahe madhep ning ndi? Pawone ning ndi? Sumure ning ndi kuwi kudu ngerti. Tatanane ana. Tatanane enek dhewe. Ruang tamu ki mesti ning ngarep le. Ya mesti. Ora ana ruang tamu kok ning mburi. Aku lah ngomongi awakmu. Tatanan ruang tamu kudu ning ngarep. Mburi pawon sumur kayak ning isor aja kayak ning dhuwur bene gak ngroco kindasmu. Paham ora? Iku nek ning dhuwur jenenge tower. Lah iya, tapi kudune wong ki memahami suatu hal seperti itu urip ben kepenak. Mergo enek tatanan. Saiki awak menghibur lah aku mau kan sing nyanyi jane aku. Iya. Kowe kan rung nyanyi. Duruk. Coba lah umpamane kowe nyanyi. Nyanyi kowe nyanyi. Yo ya nyanyi yo sing sekarang saiki. Nadanya F coba Kak. F. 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 F ya, itu F ya. Iya ya, F. Nyanyi sing penak aja nganti ngisi-ngisini aku lho. Iki larang tanggapane ning kene iki manusa. Jare kredit. Sumben lah, ini mau lunas. Eh, ini lunas. Lunas. Monggo ibu-ibu yang kang badhe pancer saged dikredit benyan. Tak biar cok cengkol mau dikredit tenan bohong kok aku rumah saku. Manyi sing penak maju rono. Kalau dulu, bayuk jebol lagi acara nih. Loro mai acara. Cici karo kae istana balon ya. Kayak rumah balon kae. Jadi aku lah loro mai pak. Kayak istana balon. Coba kalau nyanyi lagu neopo, ojo nganti ngisi-ngisini aku lih. Gue lak sampe ngisini, iki bakal lopo teriwari. Siapa lopo lopo? Oh iya. Kok tak tunggu apa mana? Engko nyanyi, sopo cah cilik sing iso nyanyi iki. Bocah cilik pokoknya. Wong apa ki Mbak Sri ya selak syukurannya ngetoknya duit sama ini kaya. Percil mau kalah. Jadi bocah cilik sing iso lagu iki? Ah, wis pokoknya iso lagu iki lho. Ya mau sango nih. Tenan aku is. Aku. Pondi duit. Cocerewet tak bacok cengelmu. Mbak nyileh mangatos enak Mbak. Mbak. Kaya nyileh mangatos. Lah piye lah karo wong tuwa. Sesek padha kene. Ya wis pokoke cah cilik. Pokoke cah cilik kok iso nyiwakmu iki. Maju tak sakoni. Ora mung Mbak, tok sing syukuran awake dhewe ya kudu ngetokne sithik. Ngetok. Paham apa ora? Sedekah. Sedekah kuwi ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora bako malah roboh. Ora roboh malah bako. Oh ya kleru. Coba tak cowok. Iki lo nyanyi tak mau tak biar condasmu weh. Lagu sing anyar apa sing lawas? Sing anyar. Ngomong urung dadi tak bacok cengelmu. Ine siang pantoro ratri mongele manis sing ati. Marang sang Yasuna Laksmi
Dadi swara lanang iso, swara wedok iso. Ya iso, pokoke nek diloske kuwi swarane lanang. Oh. Kae nek golek menjing iki diunggahno, kuwi swarane dadi cilik wedok. Oh, iya iya, jajal, jajal. Sing ndi sing ngono to? Sing ngono mboten. Lah, padha karo mau. Jajal. Wong ayu tresna. Sallu ala Nabi Muhammad. Ora jawab. Wis jawab. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngono lho kompak. Iso, aja nganti sini aku lho. Si ruwet to khabar. Iso jek. Amanil asma. Bari'il ghammar adihil mambar. Artinya ini ngisar ya bu, transitnya ini ngisar kalau aku digulai diri. Iru'i tokobar amalil asmar. Bari'il ghammar adihil mambar. Mahat Atorik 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 okay. Minum abar Ahadunal Ausar. Lagu ini pokoknya sing jawab banter. Tak kon macu, tak sangoni. Mangga singgono pokoke ora lah ibu-ibu gak aku cah cilik aku sadar. Cah cilik-cilik nggih. Wetok-wetok ibu-ibu kakean iki aku. Ayo. Nabi putra Abdullah, Nabi Allah. Nabi kekasih Allah, Nabi Allah. Loro-loro. Manusia yang puja manusia yang kusinta Nabiullah Muhammad Maulaya sholli wa sallim daima abadan. Sini kamu sini dua Muhammad,
Maju, satu langkah. Ikuti aba-aba Om Percil. Hop, hop. Lencang kanan. Dek. Oke, oke, oke. Kowe ngali oleh, ketabrak bongko kowe kok. Oke, kowe pasok karo dhewe. Kowe awakmu, Mas. Ayo kowe karo. Nah, iki kene de. Ah, sing cilik kene, sing cilik kene. Sing cilik ben. Kene cilik kene, cilik kene, cilik. Cilik depan, cilik depan. Ah, kene, ya. Tegak. Hek. Ora lagi huyu. Ayo watange dipadakno. Lurus. Lurus, lurus, lurus. Lurus. Ya, oke. Tak teko isih. Aja mepet kancane. Tak tekoki sitok-sitoke. Mau kan wis apal to? Nendang wis apal. Nama siapa? Arzil. Apa ne? Arzil. Arzil? Oh iya, omahmu ndi le? Gak ngerti. Omahe dhewe gak ngerti kuwi nek terus ilang ngono. Bocah. Ditakoni alamat ora ngerti. Omahmu ndi? Semen. Eh, wis dicor apa rong? Ukung. Jare semen kok rong dicor lho. Rong dicor. Oh semen. Ya, bapak jenenge sapa le? Gak ngerti. Bapakmu jenenge sapa? Pak Dwi. Oh, Pak Dwi. Ibu jenenge sapa? Bunda. Bunda? Ngakeh lho bunda le ibumu. Iya, nama asline lho. Nama asline sapa? Ana nama asline. Nama asline siapa, Ibu? Bu Tin. Bu Tin. Ya, oke. Okay. Kelas berapa kamu? 2. Sekolahmu di mana? SDIT. SDIT. Oh ya wes. Cita-cita ingin jadi apa kamu? Tentara. Oh ya wes. Apik. Cowilik cilik tapi jadi tentara. So. Ya muka-muka dadi tentara cilik-cilian. Di rumah saya. Nama siapa? Mitra. Mitra. Iya ya. Mitra usaha. Iya. Iya ya. Kok KSP sih bocah iki. Mitra, kelas berapa? 3. Omahmu niki di mana rumahnya? Semen. Semen. Bapak jenis apa? Pak Hendra. Oh, Pak Hendra. Iya, cita-cita ingin jadi apa? Tentara. Nyontok kancane. Mosok nyontok kancane padha. Ora leh, sitok tentara liyane. Polisi. Ya wes, polisi. Ayo, ora usah nyontok lho. Ora leh nyontok kancane lho ya. Ya. Piye, piye? Oke, Bos. Ya, siap. Tentara karo polisi wis digowo kancane. Ayo, namanya siapa? Vino. Vino, kelas berapa? 6. Kelas 6. Oke. Okay. SD mana? Semen 2. Ya wes. Cita-cita ingin jadi apa? Maling. Ape? Ya ampun tenan bocah cita iki. Ape lho, Pak? Ape iki ana tentara, ana polisi, kudune nek malinge. Duh. Nek ra nek malinge sing dicekel tentara karo polisi sapa? Duh, cah cilik saiki remuk, saiki remuk. Lho, ape kowe? Ape dengkulmu cita-cita dadi maling kok iso apik iki. Lah ya kan wis enek tentara enek polisi. Oh iya. Lah kok nek tentara karo polisi tugas gak enek maling sing dicekel sapa awakmu? Iya iya iya. Le, maksudnya ngene lho, Le. Pengen kowe mlebu nek. Ora, pengen. Mas tuku ngene. Beda karo liyane ya aja maling. Liyane lak okeh to, Le, liyane maling. Copet nek no. Aduh. Sekarepmu karep, karepmu. Cita-cita yang bagus, yang bagus apa? Apa? Dadi apa? Alas, ora usah duwe cita-cita menek kambel le. Gak ada cita-cita deh. Ah kok iya semaling di rumah saku. Eh maling apa? Ya. Kita ada jawab apa maling. Nama siapa? Fahri. Kelas berapa? MTS. Oh MTS. Eh? Kelas tunggal. Wah lah ini loh bocah ini lapi. Halus. Rungok no ini lapi. Ini loh. Kelas MTS ini loh. MTS ini loh. Oh rumah tunggal ya? Iya. Beri kelas itu nama. Saman Rene karo sapa? Kia mbak. Oh, dhewe wani ya? Nggih. Lho, ya iki lho basa ora kaya awakmu. Lah omahe ndi to? Omahmu ndi le? Mriku. Iya wis ora cedhek kono. Ya wis layak wani. Ya cita-cita ingin jadi apa le? Polisi. Aja kaya polisi dinggih kancane. Lah kaya sing nomor loro polisi. Polisi. Kap polisi wis dinggih kancane lho liyane le. Pilot. Iya, pilot. Apa iki? Eh, kowe engko lak ning pesawat lewat lenek maling tuwerakan ya le iki. Mangsaku. Teko yo iso mangsaku teko yo apik-apik maling lara maling apa copet ini ora anu blas jeneng sapa le Pian eh Pian Pian Piantek chat ya le kowe eh lho Pian ya Pian ya Pian kelas berapa guru sekolah eh masa rong sekolah bocah yang men sekolah lah paut ora mbato gurune wae sampean rong sekolah kelas piro sayang kelas tunggal nah ngono kelas 6 kelas 6 oke okay, oke okay.
Sekolahnya mana kamu? Mboten kula beto. Sekolahmu? Mboten kula beto. Ya kan nek sekolahe mok gawa kowe dadi Superman. Kowe anakan keong lagu sekolah. Maksudnya ki sekolahmu ki SD apa MTS apa apa MI? MI apa piye ngono lho? SD. SD. Ya wes cita-cita ingin jadi apa? Duwe. Eh? Ya ya. Kowe karo iki padha ketoke. Ngacah. Mikir-mikir ana padha ora ana. Iki rene. Bocah kok rumangsa aku. Tiga ini harus pilih salah satu. Ya Dek ya. Nyanyi, joget, puisi. Pilih mana kamu? Puisi. Loh, saya iki budek. Nyanyi, joget, joget, puisi. Kamu pilih yang mana? Nyanyi. Oh ya, oke, nyanyi. Nadanya C, Kakak. Ben, ben, sing maling karo nanti kita ngomong sama dia. Muka rupok, baru masak. Wongkong ini kok tiba maksud tak oh ya gak roh aku orang boleh yang penting ngarep kamu jadi apa tentara ya moga-moga jadi tentara amin lah mesti kasih bilang apa sayang terima kasih karo sopo gak tahu. Eh kenal lagi pura kenal aku pura aduh ya enggak alah ora kenal awakmu gak ora terkenal gak aku terkenal awakmu sesuk ngomong ya matur nuwun Pak Percil gitu bisa. Matur nuwun Pak Percil. Podho-podho le. Ya muga-muga dadi tentara ya le. Ya wis ora mudun, mudun. Eh, kala dalane kan ora. Mosok ya ora kenal karo awakmu tenan. Wah, telu. Nyanyi, puisi, joget. Nyanyi. Oke. Nadane. Nyanyi po, nyanyi tenan po ora? Mau jerek aku ojo aku. Kudu iso. Iso iso suwi-suwi. Ngamanga. Biasa. Iso lho ya. Lah wis dikasih bilang apa? Terima kasih. Karo sapa? Pak Percil. Ah, iki mbelajari bocah cilik lah wis dikeki mesti kudune matur. Matur nuwun. Nyanyi, puisi, joget. Nyanyi. Iya. Nadane C. Ya. Ah, amin ora amin ora. Ya, ya, wis aman lah. Sing sapa? Gapeng telu. Ing bocah cilik-cilik sedulur. Sik, kowe madhep ora. Nggonku lho madhep ora. Malah lirik penyanyi. Ayo, kabeng telu asik. Ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Mboten apal. Kok kaya wet kaya sapi arep mbok pongor. Kowe kok tak bisi ayo. Kaping telu asik. Ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Kaping papat ngamal. Karo sapa? Pak Percil. Iya iya. Dodone mak. Aja mlayu leh nak. Dawa. Nyanyi, joget, puisi. Ra pilih. Anak copot to riri kaya ngono. Jadi piye to Pak iki, Pak? Gumun karo bocah sik. Awakmu lho kon milih nyanyi, joget, puisi. Lek ra sir milih.
Rasir milih ya ora leh duit. Ora leh duit kowe. Dipilih salah siji le joget puisi. Ayo. Nyanyi. Nyanyi wis telu. Gak joget. Lah telu mau nyanyi kabeh kok. Lah iya joget. Ora iso joget, puisi ya. Ya wis nyanyi nyanyi nyanyi. Iya iya padha ya. Padha-padha kanca. Gaping telu asik. Sampai iso nembang iki kan sik okeh iki iki mbakmu kabeh iki apeke ya nyanyi urung urung anu apeke wis Pak nene rada dhuwur rada dhuwur rada dhuwur iya ya ro padha lagune padha nadane rada dhuwur. Bocah iki anu le sumetno mercon sik le bocah iki le. Ketok iki jaman metenge mboke iki nyidam kipas. Iya, tola. Nyidam kipas angin dari ngene. Iya. Gaping telu AC. Bisa? Oke. Lah mau jare njaluk iki. Padha kancane to? Iya. Gaping telu AC. Hei bocah cilik cilik. Oh,
Ya Robi Bin Mustafa balik makof. Si ya apal sane. Wes. Eh. Wes sone bledos sing malah wes kakak. Wes. Wes bocah iso koyo ngono kuwi alah-alah matur nuwun kura ukur karo bocah cilik-cilik saiki. Jak selawatan ya iso. Pinter. Dijak apa kuwi jenenge ngaji ya mesti pinter, mesti bocah iki bocah ngaji. Bocah ngaji sebab duwe anak ki dididik seperti itu sejak dini dikenalkan dengan agama dengan akhlak. Gini salah sitok sing sembarang aku manut awakmu sitok. Dan pada malam hari ini artis selanjutnya yang kita tampilkan luar biasa. Sebelum anda pada malam hari ini, sebelum anda berdiri dan anda berdiri si bulu kuduk, pada malam hari ini kita tampilkan artis selanjutnya. Dok, Rena, dok. Nih, ini. Ah, gandengan. Loh, dok. Lah kok gowo tekek. Lah gowo tekek. Lah kowe ora pantes lho bocah ayune kaya ngene kok nyanding karo awakmu kan ora pantes kowe. Lah pantese karo. Yo pantese karo om. Heeh, om plong. Iki biyen iki tak openi cilikane iki sing openi aku. Mbak sehat. Sehat. Lho nderek lho niki, Mbati. Lah niku. Masalah, Mbati. Iki cilikane sing ngedusi mbiyen aku. Masa enek andengat ngene-ngene mbiyen. Ora percaya. Ketarane lek nguwinceng ajene. Lah mbiyen sing ngopeni aku kok sampe saiki luar biasa. Wis tanggapan ning ndi-ndi ya, Nduk ya. Alhamdulillah. Lah umpamane nembang Nduk kesukaanku mbiyen awake dhewe tau trending. Dulu pernah trending ya, kita berdua. Tahu enggak kamu? Wah, kamu enggak punya HP sih. Lah kelihatan kamu cita-citanya sana pengen sana, jadi maling sana. Kamu pasti lepas gak nih cita-citanya nembang zaman kayak apa dok zaman kayak LDR ada nih LDR coba ya dulu on dia rungokno nada nih lah bocah gajeng nyanyi suarane penak alus iki bocah iki ngarap percaya insya Allah asmane pundi mbak dalemnya sinten asmane sinten dalemnya pundi. Lah ngono lho. Asmane pundi daleme sinten? Aku slentem rembang lho Mas. Ora, Mas iki lho teko iki lho. Lah ya Mbak, asmane pundi daleme sinten? Bingung aku. Asmane sinten daleme pundi? Slentem rembang. Tak biacok cengelmu teko iki lho ngono kuwi. Aku mbok biacok cengelku kowe tak biacok udelmu. Aduh. Ojo bacok-bacok nek kene lah bali engko. Iya. Aku engko karo sing dadi maling mau tak cak mangan kok. Oke. Nadane coba. Coba. Nembang sing kapan. Duh. Iya. Rasa sayang iki ora bisa nganti tekan mati. Janji tulus ramung ana ing lati. Mantep rasa lan jiwa raga. Lagune kok lali yo. Lho, wong tau trending kok yo. Bocah iki wis suwi lho kuwi. Lagu sing anyar saiki apa? Apa Om? Lagune saiki Om. Aduh wis tuwek aku celuk Om. Syukur. Syukur ngene iki lho, nek nyeluk aku tetep aa. Ih, Kek, kakek dari mana, Kek? Bukan kakek, Adik. Panggil aja kita kan sekeluarga sapi teng pada malam hari ini. Umpamane lak nembang saiki kudune sing halus ya, Nduk. Sing halus. Ambiaran. Lak permintaan dari apa? Tuan rumah. Pak Mat. Nggih. Iya, Pak Mat. Minta Joko Tingkir. Pak Maciu, Mr. Maciu. Mr. Maciu. Nanti kalau saya nanya Joko Tingkir, biar beliau sama Mbak Sri naik panggung nanti. Sebelum itu kita nyanyi dulu. Nada nih, C coba C. Coba. Kaping telu asik. Tutup. Bayar. Neng aku kangen sapa? Kangen karo simbahmu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Dek aku kangen. Aku ora. Ya wes. Ya
sesudah kangen karo sliramu. Tak elos-elos anumu fotomu neng dompetku. Dan kita tampilkan artis selanjutnya sinden yang luar biasa, langsung saja supportnya konco-konco supporten bareng-bareng artis Jawa Timur sindennya Indonesia untuk Anda semuanya pada malam hari ini. Tepuk tangannya, aplausnya mana kalau kita tampilkan sinden ini langsung kita idoni bareng-bareng. Kita kasih aplaus yang meriah. Kasih jalan karena jalannya emang rupet, jadi biar enak. Luar biasa, dia meletus dari gunung Semeru. Masa bintang tamu di Doni. Iya ndak. Ya kalau gak gitu ayo kita kasih tapuk yuk. Ya tepuk. Tepuk tangan ditapuk. Adik. Aku nek ngene malah kayak reporter toh mas. Iya po. Jadi mik po es krim. Ya aja ngono. Adik agak maju dong. Iya mas. Iya. Namanya siapa cantik? Dikenalkan. Tak kenal maka tak kampleng mas. Tak sayang. Saya. Namanya siapa? Selamat malam semuanya. Rola benginya pombok. Selamat malam. Nama Dimaksud kamu lo siapa? Oh iya iya, namanya si. Diperkenalkan nama saya ini yang lama apa yang baru? Lama yang siapa lama dulu? Kalau lama itu warga masyarakat Blitar dan sekitarnya pasti sudah tahu. Siapa? Nama saya itu Nyiliti. Itu lama. Liza. Yang baru siapa? Tapi kemarin terus saya pergi ke Belanda. Ya. Ketemu sama Pak Matthew. Akhirnya saya ganti nama. Prancis apa Belanda? Lah iya aku ning Belanda, Pak Matthew ning Prancis. Oh berarti ora ketemu. Ketemu ning gone dalan. Iya sembarang. Pas nyegat bis. Iya sembarang. Ya Pak Matthew. Pak Matthew. Akhirnya nama Mister. Saya tak ganti. Jadi ganti siapa? Maria. Masa Maria? Iya mas. Itu nama pendek. Kalau nama panjangnya? Mariati. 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 Hai. Mariati. Hai. Tak kira Maria cepul Mariati. Hai. Mariati. Duwe buntut. Ngarep. Itu namanya itu ya. Iya. Oh. Iya berarti panjang sekali. Iya agak ke barat-baratan memang. Kalau yang pendek tadi siapa? Maria. Panjangnya Mariati. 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 Hai. Mariati. Hai. Tariro Maria jebul Mariati. Hai. Mariati. Duwe buntut. Ya oke. Nek iki kenalan kok iso kenalan iso. Lah iya yo malah TikTokan malah TikTokan Mariati. Adik, iya Mas. Asli dari mana sih? Asli saya. Iya. Saya jebolan dari Tanggul, Mas.
nyapa saya tekan tanggul kok lho. Aslimu ki lho ndek yo tanggul. Aslinya saya ini ya dekat sini. Mana? Rambut nenek itu Mas yang ke atas. Rambut monte. Rambut apa? Rambut monte? Ya. Kok rambut nenek? Panganan Mas, cili-cili. Oh iya. Agak maju. Iya Mas. Memberi apa? Soan di rumahnya Ibu Poni. Poni Sri, Ibu Sri, Ibu Sri, Sri Poni. Alah, pokoknya Ibu Sri. Walik Poni Sri. Ibu Sri. Sri. Sama Mister. Mister. Sama? Matt. Matt apa? Matt in Prancis. Matthew. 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 Mister. Mister. Mohon maaf Mister, yang bisa bahasa Inggris enak itu beliau. Jadi speak English luar biasa. Yes, yes, ya, ngomong, yes. Ngomong. Good night, Mister. Ya, naik. Who are you? I'm fine. Okay, yes, yes. No smoking? No. Yes. Terus. Anak boyo jenenge B, yes. Bahasa Inggris. Oh, yes, yes, anak bahasa Inggris. Yes. Bahasa Inggris. Bahasa Surabaya. Kuwi Surabaya. Ya, Mas. Aku. Pak Matthew. Matthew. Asli dari? Francis. Francis? Francis. Francis. Ya, awakmu kan tidak? Aku friend fresh mas. Wih kentang goreng. Ya kan ada artinya itu. Friend fresh itu kentang goreng. Kentang itu apa? Kentang itu... Potato. Kalau panas? Panas hot. Kalau panas kentang? Hot potato. Itu juga bahasa Inggris. Oh, jadi nak awan-awan ngono panas kentang-kentang bahasa Inggrisnya? Hot potato. Yes mister, hot potato. Oh iya, coba. Adek, berarti iso nyanyi Inggris no? Iya Inggris toh mas, karena ini yang nanggap orang luar. Iya. Saya ya nyanyi Inggris. Inggris. Lagunya judulnya apa mbak? Sri Minggat. Sri Minggat, Sony Josh. Mas aku, Sri Minggat itu Sony Josh. Ya yang Minggat yang Perancis ketemu Pak Matthew. Kenal maksudnya? Oh mbak Sri Minggat yang Perancis ketemu mbak. Pak Matthew Mister akhirnya Matthew. Terus dijak mulir ini bangun omah anyar. Iya. Ya dicambung-cambung ini loh mas. Iya. Nyanyi adek. Iya mas. Tadi tulis lentem nyanyi udah habis. Sudah nyanyi. Bagus. Iya. Aku juga nyanyi tadi yang pertama. Nah, pertama sekarang nyanyi. Gantian bagus. Kamu. Oke siap. Nyanyi apa? Hibur warga masyarakat Semen Gresik. Oh gak usah Gresik. Gak ngaku Gresik. Semen. Oh Semen Rok ya. Iya. Pakar marga saat okay, semen. Iya, oke. Marasara para sawat. Nembang saya ngapi. Minta nadanya mas. Nadanya apa? Nadanya kalau gak salah minta D minor. D minor. Gak W tau. W apa mas? C. Apa C neng wok ya berapi? Lu C wok nung lu mas. Nah orangnya ya. Bes aja bes. Bes. Ya. Neng? Ser mas. Berarti? Beser. Ya. Wih mendino murus saya. Nada kok yang tekan D. D apa? D minor? D minor. Enggak. Potongan Maria. Aja dipandang naik tidak? Ya. Bukan itu mas. Bukan. Lagu yang viral itu? Yang viral. Maulaya soli wasalim. Itu bukan itu, bukan itu. Kan lagu anak muda. Bojo biduren. Biduren itu yang merentol kafe. Aduh. Nah, kipas kese, benak kese. Mas, nyapa? Ijane ndas apa por seneleng? Nyapa? Mbok ocakmu maju mundur mas aku kok iso. Ndas iki unik. Malah jegok. Aja jenggong iki rek. Kuwi dengem mas iki jenggong. Apa dok? As apote wong lanang yen duwe bojo perawan pengen apa ora keturutan enake wong lanang yen duwe bojo perawan. Bojo
Mas aku kok iso bolongane ombo blonge tak becok cengelmu. Mas cepet niki. Maksudnya bolongan sumur lho Mas. Oh, bolongan sumur. Ya, ya ampun. Delon rambutmu kaya sikat WC. Sama dari luar. Mr. Matt. Gak malah kaya jajan zaman cilik ngono kae lho. Apa? Harum manis. Mbok pangan apa piye? Karo mangsa. Maksudku so. Nyanyi ora sing kuwi lho, Mbak. Yang mana to, Mas? Sing lagu sing saiki-saiki iki lho, ya. Nyapa? Piye to? Ayo. What? Piye? Ya. Omong apa? Mister bingung. Iya. Iki jane wong apa dudu? Sing lagu saiki kuwi lho, Mbak. Iya, iya, Mas. Yang lagu sekarang. Sing saiki kuwi. Yang mana, Mas? Oh, alah lah, iya, iya. Lagu pencipta dari Banyuwangi, Santri Penyok. Kok Santri Penyok? Santri Pekok. Lah iya kuwi lho. Gendok Deno, santri lulusan pondok, isih perawan, durung tau ketemu. Lagu kuwi to? Iya. Yeah. Iso rasa mbok warai. Iya, iya. Kok sak diwarai wis. Nadane sik, Mas. Dicek sik. Gendaanku. Gendaan kuwi lho. Wis segak-segak. Anune awake dhewe. Musike awake dhewe. Kamen leren-leren. Gak pati repot. Ket mau wis anmusake nabuh. Melodi ya. Oke. Aku sing gendang karo bass, karo ritem, karo keyboard. Aku. Lah kok mbok borong dhewe iki lho. Lah wis sapa ora nek kancane. Oke oke wis. Ya. Amun nyekel apa? Ora. Amun nyekel apa? Kowe nyanyi. Lho la iya kowe iki nyekel apa? Aku melodi. Awakmu? Bas. Aku tak nyekel penyanyi sitok ya. Iki lho. Nyanyi ya. Oke. Ayo ayo. Tole lole lole tok tak tok tok tak tok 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 tok tak tok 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 ini lho blok dang tuk tuk dang tuk tuk dang kowe mlebu oh per dang tuk tuk dang tuk tuk dang mlebu oke yo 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 cangkeme uwang ya kancane ya eh rata cepet nare ro ro ding tok tak tok ding tok tak tok ding tok tak ding tok tak tok ding tok tak tok ding tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding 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 Dari kan mlebu nyur. Put. Dang tuk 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 dang tuk dang kuwi bengok. Bengok. Langsung bengok. Yo. Tore ro re ro tok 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 Jare bengok. Gendut. Mas iki bengoke nyanyi to. Nyanyi. Ayo, gendut dita. Kok malah gedhe-gedhe kancane. Gendut Deno. Asik. Santri lulusan Ponggok. Pondok kok Ponggok to? Apa Ponggok? Lah iya nek Ponggok iya nek pondok. Iya, ngene. Gendut. Suarane rasa musik ade menenge cangkem. Ben ngerti, dikenalkan kepada Mr. Matt ya. Bahwa di Indonesia itu ada manusia ajaib. Nah. Tubuh bisa menjadi musik. Lho, delon ora percaya. Multiguna. Iya to. Gendut tetet tok tak tung tung tok. Santri lulusan Pontut. Isih peratot.
Turong tau ketek. Angel. Bermusik kabeh. Iya. Ning Prancis ngono gak enek. Ora enek kaya ngene iki. Sapi ngono kuwi lho. Gendok detet. Santri lulusan potut. Ise peratot. Turong tau ketegung. Tak rewak. Sarungan nganggo sokku. Nyapa? Woro mah kebuan. Apik alone wis muni kok apik cah cilik-cilik seneng. Tobat kapok lombok ya. Tobat kapok lodet tek tak dudut tang tot tok tak di tot tok tak dudut tak di nangkrik. Ra iku diobok-obok ya. Apik tapi cah cilik-cilik. Apik-apik dengkolmu kuwi kok iso. Lak mrene kuwi lak dinok apal kowe. Gendut di santri lulusan TPA isi perawan turung tau dirabah tak rewangi sarungane telanjang dada pedok bapak terus ngomong gak bahaya ta? Kasih. Ya iso iku. Aku ya kumun. Kaya iso nang. Agendo Deni tak ding ding tak. Santri lulusan TPI. Tang ding tang ding tok. Isi perawan. Aturung tau dirapi. Tak rewangi. Sarungan gawe peci. Pedok bapak, aku terus diidoni. Bapak itu ID itu lah. Nah aku diidoni tuh mas. Iya. Gendok Dian, are lulusan pondokan. Isi perawan, turung tau pacaran. Tak rewang. Kopiah gak sarungan pedok bapak gondal gandul koyo jaran weh jangan kurang ajar kurang ajar mas ini lah kok gondal gandul kita lah kok iso gondal gandul koyo jaran lah masalah sarungan kok weling lagu Joget Dikir eling Joget Dikir Mister Matt minta kesukaannya naik panggung sama Mbak Sri oke lagune Joget Dikir ya MC Nono kuwi sing MC ini aku sket mau gentenan MC Nono ayo dem lho kowe lho awakmu lho sampe tengguri kowe sing buri kok MC Nono sing apik yo Mister Mbak Sri sama Mister good next ladies and gentlemen my father my mother my sister my brother my Muna and my Sharo ora usah mbok celuki kabeh kan mai kabeh to ayo coba Mbak Sri yuk kita tampilkan bisa maju Mr. Match bersama Mrs. Sri naik panggung lagune habis ini apa Joko Tingkir the Joko Tingkir Joko Tingkir you singing. Yes, I am missing. Singing apa? Singing. Oh ya, yeah. Yes. Nyabu I am singing. Singing, you singing ya? Yeah? Please, sit down, please. You down. I am. Yes. Duduk kan duduk mas. Yeah, sit down. You down. Sit down, please. Sit down. Ayo. Sit down. Up. Don push up, don up, don up, don. Nyapa kok lah? Jane iki do omong opo tenane daro. Yes. Mister and alon-alon hae Mister. Mister Mats. Apa ngomong opo takon alon-alon yo ora iso basa Jawane. Come here. Thank you very much. Terima kasih sudah mengundang kami Mister. Semoga sehat selalu rezeki barokah. Thank you very much. Nyanyi, Mister, nyanyi mau nyanyi Joko Tingkir. Iya, Joko Tingkir. Ini saya mau nyanyi Joko Tingkir, Mister sama Mbak Sri yang joget.
Dancing. Bisa bahasa Indonesia Mbak Sri? Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit. Wah, boyo ngomong isoket mau aku dadi uram. Ruwet aku berarti masih ngapalin bahasa Inggris aku. Siap. Joget ya, kalau joget gini-gini aja gak apa-apa mister. Oke, okay, joget tinggir. Dance. Dance. Oke, okay, jogetnya pada karo mister ya. Mas, gue gak kademen toh mas. Kenapa? Gak apa-apa. Setiap orang punya gaya style sendiri. Ya biasanya joget sama anu istrinya. Joget, ya. Iya, tiap hari. Ayo, Sob. Joko, tinggir, Sob.